ini teman-teman ya, Mbah Tati itu sering kehilangan tempat air minum ya yang dibawain ke suaminya waktu jualan bakso bakar ya. Jadi udah berapa kali dibawain tetapi hilang terus teman-teman ya. Jadi sekarang malas untuk bawa Tupperware karena sering hilang. Tupperware kuwi lho, pilo bae lho, Mbah. Hilang kabeh. Kabel apa? Tupperware ngene. Tupperware. Heeh. Lima iki kan kabeh. Ning endi? Ning dodolan ngono. Iki. Iya. Aku ini yang matang tinggal yang. Oh, lah ning tabel 50-50 ngono lho. Tabel bel. Lah nyalain ning kok hilang. Apa-apa. Gua ada bakso. Ora. Gua apa? Ngombe ngono kuwi abah ngombe tak tepaki ngono kuwi kok. Balik ra dibawa. Kebalik ora tiga kaya wae. Tak gawe balu sing adah ngene wae wegan. Ane dikepaki telo. Lah ini apa? Pak Rono. Ini Bang Antiam lagi makan rebusan daun ubi teman-teman ya. Daun ubi apa loh? Rebusan singkong. Terus minumnya teh. Kayak wudus. Ini Bang Antiam lagi makan telo godok teman-teman. Makanan di desa ya. Gimana rasanya Bang Antiam? Enak. Rasanya enak. Kenyil-kenyil. Kenyil-kenyil telone. Pulen. Pulen. Bang Antiam seneng loh. Ya seneng ah. Nek anget kae enak. Jadi kayak gini Mas ya, Mbak ya. Mbah ya masakan apa makan orang desa ini Mbak ya. Wong ngerti. Aku ki banderes. Ana nenggone adine. Kene wetang iki. Omong aku kan simpang ngono. Hampir ngene adine kene wetang, suguhi telo godhog. Rasane ngantuk. Lemes nek leren. Ban nyadap. Bang Antiam mesti kuat nyadap. Cek kuat golek duit tok. Gembolan. Gembolannya tiba piye gembolan. Gembolan ya nek butuh waktu-waktu sakit apa putune nyelok duit. Ya adanya kayak gini nih nah. Enak ram pulene ram telone. Telone ya. Ya lah kowe mangan. Wis war. War ke mana apa? Mangan Salapan. Wis. Kowe dek wingi golek daging. Halah ora entuk. Ngono iki teranto mbah lho, Mbah. Lho. Lah wong Aku gogok ning anu wae. kono iku ya ora metu iki. Biasane kaya yang ngene kuwi. Ora metu. Dikai kaya RW 8 kene lho malah. Ya nek setengah kilo ya. Kebalo ewon-ewonan. Rebutan ya. Aku ora kerebutan, aku seneng wae. Berarti ra entuk. Ora entuk. Kira manu tangan iku ora entuk lho Pak tangan. Kayane ana ngruwayuk ngono. Sak keneke papat atau telu. Aku ora nganus, aku meneng wae nang nganu. Ah masjid ngendi kowe? Kana. Air murah apa semen? Tidak SMA. SMA. Oh, lah ya kono. Ya emang kono kae. Bener nek nang kono. Yo kok anu ewon-ewonan lho, Mbak. Sapine 18. Jadi ngerti nang TV kae wis jarene. Iya, yo aku ki nawang ngene iki. Yo aku sedakat ngene kuwi. Pakmu kan golek terus ndi. Jadi sayur milang. Ilang kae aku. Lali lembahku kuwi. Ya sayur kok didarane ya sayur di
Di motor. Aku. Ana apa orang golek diopo nang dorong anu. Aku ki debit wis seneng anu bagu kan lho. Tapi ning kene kan ento. Entos setengah kilo. Ngendi? Kuwi ning Jeruk anu kita, kambing. heeh. Dimasak anu sesole yo entek. Sing pinter ya oleh. Nek Mbak anu ki Mbak Inten ki ndok ping 3 lho, Mbak. Yuh. Ora dikeki. Oh, Ra njaluk. Piye carane? mbah aku kira ngerti. Ngantri neh ngono paling. Kono. Oh. Pindah-pindah. 18 apa? Anu 5 kilo gak apa-apa amane kan. Iya. 5 kilo. Tinggo 2 kilo neh cukup kuwi warga Iya. nek ora rebutan. Tertib lho entuk kula pun dipanggih nyenuk ning kono kei wis. Ngono. Aman ya kuwi langsung nyerbu. Iya, lebu. Nyerbu. Wong entuk ki yo ning kono wae gali mulih ngono. Enteni neh, golek neh bang. Iya, ning kono wae. Daginge enggane paling. Tinggahne. Ya iya anu. Anu kan lho. Itu dibagi ngono ST ngono EW ngono kuwi dibagi ngono rata. Wis mulih ngono. Ora mulih. Oh. Iya, kuwi saiki iki. Gacone nyerbu, nek ora nyerbu ora komanan ngono. Ora oleh ngono kopi maksud. Tapi nek ngantri tertib ngono tak kira ya aman. Ya jare kuwi nyerbuke polisine kalah kok. Ya omong. Lho titikku ya agak semene-mene iki lho, Tik. Titikku agak sak mene-mene iki. Enek selawe. Disintap. Iya. Nek aman kek ngantek gede ngono ya oke. Enek sing ngangrem loro. Ya rebutan kuwi. Pitik lo sitok dingeni wong loro. Lah ngendhek kok nenggono akeh ki melu-melu ning kono. Saiki tak tutup brukut ngono lah, pindah neng ngalih rono neh nggone pitike wong. Karep ngono aku. Iki ya ora sedrat. Enak. Oh. Pakane sego. Kae pitik sepolo kan lho. Pakane sego. Jadi pitik jadi semono didol ki ora tau mbleh berarti. Oh, Iya. wong mbah lanang wedit kok kene. Kok nak didol. Udah ayam. Arep mbleh aja. Oh. Jago tak.